kula ingkang sowan cangkem. Remangsa kaget tak timbali. Menika leres. Aku bakal blengko kelawan kowe ya Sakti. Yen to saktenane aku tresno kelawan kepengin pasrah jiwa raga sakti. Sang Putri Siti Rohaya. Nyuwun pangapunten menawi ing wekdal sakmangke kula mboten saged nampi katresnanipun panjenengan. Jalaran ing wekdal sakmenika kula sampun nggadahi katresnan Sang Putri. Wis duweni katresnan. Ya wis yen kaya ngono Sakti. Ora dadi ngopo. Malah kowe mateni Ndara Siti Rohana. Boten. Landang pengadilan. Bibi Siti Rohana. Iya. Bibi Siti Rohana ngayut tuwuh mentalinten krana tresnane ora ditampa marang. Beluh. Nek ngono mesake Sakti. Piyambakipun wantun lumebet ing Taman Konstantinopel ingkang angka kalih mejahi Ndara Ayu Siti Rohana. Kadangku. Nggih. Menungso lumuh dipeciki. Tak wali sapa pidana tak wenehi kanugrahan malah kowe gawe perkara sedane sedulurku. Sadi. Apa pamrih? Iki ora kono sewa. Kula ing kene wis ora bisa endo saka perkara. Kowe wani mlebu ing Taman Konstantinopel. Mongko kuwi taman larangan. Dindoke gawe bupati. Iki mesti wis mbok angen-angen. Tembung menteri iki stok aring cara. Mula kuwi tak hukum pati. Matur neh, apa meneh? Matur terus. Jalaran kula menika taksih jeksa negara wonten ing kerajaan. Iya, terus simberani. Inggih menika kula badhe madhangaken swasana. Senajan to Sadi sampun kapatrapan pidana. Kula nyuwun pedal sawetawis. Ning aja manut panjenengan. Nggih, Becik.
Sadi dipidana merga mlebu wonten ing Taman Konstantinopel ugi didakwa nyedani Bibi Siti Rohana. Cetok. Pareng kula badhe nglarang perkawis menika. Sadi bener kowe nyedani Bibi Siti Rohana? Kapten. Ora. Lah kowe mlebu ana ing Taman Konstantinopel iki karepmu dhewe apa ana sing perintah? Wonten ingkang perintah Sapa sing utusan? Sang Putri Siti Rohana. Cukup. Terus kowe dicekel diunggahke pendopo. Sing nyekel kowe sapa, Sat? Aku. Wah, iki lho nyekel. Wong telu. Yo. Kapten Jenderal Minister. Tenan. Romo Raja. Kula nyuwun dawuh pungelipun Taman Konstantinopel menika taman kados pundi? Taman larangan sing dicese ora sok piye. Keng entuk mlebu ing Taman Konstantinopel kudu nampa pidana. Menawi wujud jalu mlebu teng Taman Konstantinopel nampa pidana. Nah, iki pun cetha. Menawi Sadi dipun hukum pati, tiyang tiga menika nggih ugi kedah dipun hukum pati. Aparat kuwi. Aparat negara lho, aparat negara lho. Oh, cuma Bareng kula matur kali Adi Yakso. Sewu nggih. Kula ngertos peralatan ing Taman Konstantinopel. Niku taman larangan. Apa sebabe? Kok nganti minister, jenderal, kapten mlebu taman mergo napa? Taman iku ana kane teng Bayan. Ora dileboni. Niki repot sebab tembe ku ana maling mlebu. Sini malihe. Sadi. Pokok aja kudu timbang-timbang. Nak mlebu taman, Sadi niku salah. Nek mlebu taman, Mister Jenderal kata niki bener. awet kula satrinipun menika aparatur negara. Petugas negara bebas. Jawi saking menika tugas negara niku tanggung jawab singapun. Nek nganti Sadi maling ora dicekel, tanggung jawab aparat negara terus piye? Pon. Nggih. Saniki minister, jenderal, kapten. Niku wong lanang napa wong wedok? Lanang. Wong lanang kok. Ungele Taman Konstantinopel menika taman larangan. Sapa wujud lanang wani mlebu ing taman larangan nampa pidana. Monggo sampeyan wong lanang kabeh. Ning kedah mawas Sadi Yakso. Mawas pripun? Ketakon iku wong lanang. Niku njagi kesun negara. Cukup. Sampeyan minister lho, pangkate dhuwur. Jenderal ya dhuwur, kapten ya dhuwur. Ngerti pranatan, ngerti undang-undang, kok sampeyan terak. Kejawi saking menika, Kang Raja, Piye kula gadah bukti. bukti apa? Nek Sadi niki mboten mejahi Bibi Siti Rohana. Malah kowe ngawur kok. Estu Buktine apa wae? buktine menika serat ingkang seratanipun Bibi Siti Rohana dipun serat mawi ludiranipun Bibi Siti Rohana. Monggo. Pun pejahi tiyang napa des? Pundi? Loh, Lha ayo tuwa. Mergo boten ditemukan sekali santri. Pejahi saking menika majine ora perlu sesat. Pikiran dhewe. kula ugi nyepeng buku prajanjen. Monggo. Prajanjen apa? Yang tiga minister, jenderal, itu Kapten Lasaro. Monggo. Saraja. Saya. Hasan Sora, Aku dijogo, nanti melayu. kenal kapten. Loh, Kita. tak jempol. Menika ngalap pejah panjenengan kepengin dadi raja. Jenderalnya kepengin munggah dadi minister. Kaptennya kepengin munggah dadi jenderal. Dan iki pun sapekuton kalih tiang-tiang bidir mboten namung menika kula gadah bukti. Ayo, bukti. Saksi.
Saudagari, Bang. Ini ketusan. Coba Mas Wo. Ini. Saudagari Bang iki. Iki saudagari Bang. Wong sugih iki. Juragan Batu Giok. Rumah aku jangan bantal guling. Ini kowe Kok sampean wani dadi seksi? Gitu. Coba sampean matur. Kula niku dirampas. Nek sugih kula niku dianggep kula ningu persugihan setan. Dan iki setan. Lan iki dianggep kula gadi ngoni-ngoni. Sing perintah sinten? Kalian itu. Nah, Kapten Jenderal Minister. Yang beda. Bener kowe setan ireng. Kuwi sapa? Sapa satenane? Kula Saira. Saira. Putra Abah Almasjur. Putra panjenengan menika. Anak kula. Saira. Nganti kejadian kaya ngono, ceritane piye? Injih. Nalika semono Kapten Lasaro menika tresno kalian adik kula. Adikmu sapa? Resia. Ora sia, menika nggih putranipun Abah Mansur. Anak kula. Leres. Nggih. Monggo Pangeran Saladin rikala semanten tanggung jawab kapten dipun sekolahaken wonten ing Rum Sekutari. Nggih. Piye Saladin? Parmatur. Menawi sedaya menika tumindakipun Kapten Lasaro. Tapi Malah kapura wedal sak menika wonten ing Rum Sekutari dipun obar. Kapten Lasaro. Wajeng Kapten Lasaro menika ugi ngalap pati kula. ngalap patimu. Menika nipun Abah. Pareng matur lebat pun pangapunten. Rikala semanten wonten rawuhipun piyai kalih boten sanes namung Pangeran Saladin dalah napa Kapten Lasaro wonten ing pondok kula Ngerum Sekutari. Lajeng ing mriku titip dhateng Pangeran Saladin ingkang kapulih ngangsu kawruh wonten ing Ngerum Sekutari. Dumadakan Kapten Lasaro gadah tresna dhateng anak kula Resia engga kadangipun Saira Sabiantu lajeng dipun pateni kalih Kapten Lasaro. Pendem uripan. Nyatane saya urip. Dipun oprek-oprek. Dipun Rama Raja sampenika pangos helm. Oh, iki barine saya. Jauh pun wanjinipun. Iki wis ora kena salah meneh. Bukti wis ora. San sorak. Kayak itu pun Pak Kunjaran. Pak Kunjaran Sadi Hasan lan Sorak. Gede lelabuamu. Pulang ini, gue banget di kejaran. Kae tak angkat jenderal pangkatmu. Kapten Jopo karo Kapten Jero. Ini kabeh mau kowe kudu kanggo pasinaon. Dari aparat negara tanggung jawab ya. Apa? Sampun mundur yen kaki. Iki adiaksos bisa ngresiki lan matane swasana. Dimen marem para paniksa lan para kanggo kersa dipungkasi ya Bapak. Kejawisaken menika taksih wonten jejibahan kedah tetulung dhateng Dokter Saloka sing dipun selong tiang-tiang bidil. Jenderal Kapten wajib siapun. Kowe mengko menawi bidil jan bali Dokter Salokas sentimun. Nek ngaten monggo sedaya kaluputan dipun kubur ing gumining pangapura. Dimen Kerajaan Turki lumeber wonten ing dusun Kedung Bajin
langkung-langkung ingkang hamengko gati, selamat sing nanggap ya selamat sing ditangkap. Amin. Ora kalangan sawiji apa. Amin. Panjang yuswa, tambah Amin. rezeki, Amin. adoh ing bilahi. Amin. Monggo sami gembul bojo. Rahayu. Rahayu.